Kulo milih ingkang taksih 6 nopo taksih 6. Wah nggih, semoga. Kulo jumenengaken wonten Diajeng Lina Rumiyin. Ini saya. Ya tak ngerti kok aku wis suwe ra turuh awakmu ketambah seger. Salam-salam rumiyin kagem ingkang nembe rawuh. Sugeng siang nggih Bapak Ibu, para tamu undangan. Niko ingkang ngangge seragam niko ijo-ijo niko keluarga saking Mayong nggih. Leres. Sing sebelah mriko. Tahunan. Nggih, saking tahunan aku lali terus. Engkang ngasto niki engkang ngagem baju korpri. Wah, nggih. Niki saking Dermolo. Balong nggih, leres Bunda. Nggih. Balong nggih. Semoga hanya dai pasugoto engkang sampun dipun sediakan kanthi ngelaras tembang-tembang gending saking Mahesa Campur Sari Jangkepe Jeporo. Nggih. Diparingi punapa Diajeng? Diparingi langgam menapa niki? Nggih, langgam sing ketok ngresepno ing manah monggo. Sing nyemek, Nduk. Memanik wonten, Mas. Nggih, monggo. Mboten napa-napa. Minangkani pamundutan saking Bopo Agus, nggih. Wau ngeten. Nggih, melalui WA saya, sayang. Mas Duo nanti pesene setelah langgam satu podro nanti langsung dilanjutkan ke diunggah noring dangdut. Nggih, radi rancake dadi ana. Nggih, Pak Agus nggih niki sampun kula aturaken kalian widodarine kula. Wonten Diajeng Lina I love you sesarengan Mahesa Campur Sari. Langsung nggih niki. Napa pripun? Gembowo? Nggih, ngagembowo. Sepinten Mas. Ini nduk wong ayu ciri khas Campur Sari Jangkep iku kudune nganggo bawa. Setugel sepucuk sak sitio kudune nganggo bawa. Semoga. Nggih, syarat. Semoga. Panas wong ayu. Panas. Nggih, kaya panase atiku. Kapan sumanding sisihmu. Oh.
seliraku. Panolio. Matur nuwun. Diajeng Lina. Wonten kalodhangan punika kabantu syuting ingkang luar biasa. Nggih, wonten Gumilang Entertainment ya. Masuk YouTube langsung. Ini sudah disaksikan wonten 1.500. Wah, nggih. Ning dorak duwe HP, Mas. Nganggo opo le ndelok. Nah, sinungguyung iki dening sound system ingkang menggelegar dengan kekuatan 6,9 skala liter. Nggih, wonten cendol dawetnya cendol Indonesia. Nggih. Lho, ilang wonge. Semoga wonten diajeng Lina, I love you, memanik. Yuk. Mahesa. Ayo.
Cekongno bro.
Matur suwun nuwun diajeng.